Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Rahma Sri Lestari saking kelas 11 akuntansi sekawan. Ing mriki kula badhe maos geguritan kanthi irah-irahan Segara Ayu karya Hisam Z. Bener-bener yekti, sliramu dadi seksi, seksi pahlawan sejati. Pahlawan mulai aran awet bekti. Awet mangku jejibahan, tugas luhur jujur ing palagan, ngemban amanat trikara ayahan, segara aru biru lugu blak-blakan, ngemu maduning bangsa satuhu, kang asma ya Sudarsa iku, korban jiwa raga ing segara aru, ludira kang wekasan kanggo nembus irian. Ya Sudarsa gugur kalayan, asmanya misuwur ing bebrayan. Sliramu aru, seksi lugu, seksi bisu satuhu baku.